sore-sore cah. Bah motor ben resik. Ben Cik Ayu tambah seneng barek. Kurang tahun nih motor gak coba. Sini sekarat kabeh dik. Serar ke motor, wah sekoke meneh. Masuk, gak masuk. Ke kamu. Duh, setahun-tahun gak coba. Kayak apa sekarang? Cara tidur leman-leman motor satu-satunya dijual ya jangan investasi tak kasih sedikit lah biar rupanya deh kamu barek. Wes kemendung. Ini ya. Bater. Gede. Barek. Bobak bar atus. Mati ne piye iki cacah. Kelek lowo. Wis lah ben. Are. Rondok mening. Motor sudah bersih. Ya badan ini bersihin. Langsung ketemu di Ayu barek. Eh, lupa bernya gak dibawa. OTW mandi. Apa kae? Nyapu dhewean, utawa kok dhek ayu ya. Tak paranane ben tau dolan bareng. Lha apa, Dik? Unggah kacang. Ngecor ae go, lha apa kae unggah kacang sore-sore? Iya. Lha piye? Nyapu ngene kok, kok. Iwangi apa ora? Dino so dewe ya gue enak diwangi sebagai calon imam yang baik harus membantu imam sapi i? Imam sapi i malah gak pernah mel apa? Dolan atau dolan kok malah mas kalah dolan aku malah seneng dolan kok orang untuk dolan itu kan silaturahmi ben ini
tambah ini. Gayamu. Gaya itu iyalah. Aku loh mas, pegah bes, aku. Pegah iya, udah ben ya, rong tahun ya tahu, awor kok pegah. Tahu ah? Iya tahu. Saya nggak suka. Saya gitu neneh ya apa-apa. Gak penting wes Becky. Malah gayam lu gak penting. Lah. Saya sone. Rai soi ku sampai dolan aku ayo no mam. Lu apa? Gue jajan mau gak? Gue jajan nih kilo, nangsa permen loro. Ya mam, iku lo sudah bukaan kok. Mang, iku lo rusak tak sapu nane. Bob. Yang lewat, yang pernah. Alah, pernah duyang kok. Kok udah gak duyang? Gak sih, sawah kayak sawah pawang loro he? Patung iku, patung no sawah iku lo. Sing apa sih nih gambar-gambar uang raku. Mas, tak buat sampah sih. Kenal, tidak. Pokoknya sekalian kita buat. Nah, buat yang buat, mau ngaku rasa apa kok? Podo-podo kok. Podo. Betul nasib pun aku. Podo plak. Alah. Ini emang anu. Apa? Ono sesuatu sing tak omong. Sesuatu apa ya? Ya penting banget ta. Gedaan mana? Pak pit lipat nang nah, gedaan ku dia. Lah ngomong apa pas sore iki? Mau ngene lho, Dik. Main balian karo aku. Tenan kok malah guyu. Pengen balik aneh, pengen kok ndek benang. Kangen kok ndek benang. Nek mas. Lah apa? Oh ndek benang mas. Iya. Aku mbok duakno nek mas. Aku mbok selingkuhi nek mas. Nah, langsung duakno sapa ngono kok. Ngono kok. Kuwi kok karo dulurku kok. Iya saya. Sak Indonesia mbok akoni dulur kabeh lah aku. Lah tek ora wong kok Nabi Adam gak dulur kabeh. Iya. Heeh. Adam. Iya Dik iki tenang kok kebalian karo kowe. Ya kok lak ya wis duwe to? Ngapa ngajak balian aku? Duwe apa gelang iki? Aki. Duyang. Aku ora duyang kok. Duyangku udah mek kowe tok siji. Iya saiki. Gelang apa ora? Gelang mas. Wah. Pegah ya aku iku mas. Gak pian nang. Pegel iki lho. Awas berubah ya. Ati pas pegel. Pegel piye lah? Nganu saya periksa no. Dijeti mah. Lho ati nek dibujeti tak piye malah. Sore-sore dah cuacane ketok cerah. Motor bar dikubah senajan aku radus. Ora masalah. Sempete ngatine bunga. Bare. Maksudnya wangi ku piye kok malah nyede pacarku? Oke lah aku nyede pacarku. Berapa yang punya orang lain? Orang lu pimpinan. Alah. Adem saya, adem saya. Ini apa lah? Dia bro, tak beres. Masa tuh ngejar-ngejar pacarku lah, Pak. Orang pimpinan, orang apa-apa. Wes, iki dulu apa? Lah maksudmu nyedek-nyedek iki apa? Salahku apa emang nek aku nyedek iki? Lah makmu kan wis pacarku. Alah wis bop. Ora ora sing dewe sareng. Piye to awakmu iki? Lah lah apa? Temen ae karo kakek padon. Gene nek padon. Lah iki pacarku. Yo pacaran lah gene terus. Saiki kowe mending lunga.
Lapo ambok kono terus. Timbang awakmu tato. Kowe tato iku. Lah tau tato aku. Kowe wis dicek pacarku, iki wis aku. Lah kowe nyapa nyedaki? Lho, iki maune sapa? Yo mantanmu aku ngerti. Lah iya. Biyen mbiyen saiki yo saiki. Yo ora iso ngono, Bro. Wis saiki awakmu wis mulai ae, wis nek ora awakmu. Lho, saiki kowe ngejak piye ngono ae? Maksudmu piye saiki he? Tono raimu. Alah pe awakmu gede dhuwur masa rawani ya. Maksudmu piye? Awan cek buating piye? Awakmu gede pe aku rawani ngono, wani ya. Wong tak buangkek kowe kok. Eh, mikir apa? Emosi aku nek ngene iki wis gak judul kene, dolunga. Lah terus wingi-wingi kene jenjelan ngopo? Aku yo mau gabut lah. Sekedar gabut. Heh? Iya. Iki domongan opo lah? Kamen ae ra melu urusane wong. Lah dina. Wong iki ndek ben. Tau ning atiku kok. Dak melu urusan sithik. Dikira ning atiku. Alah. Diapan? Hot. Wes. Pusing, Mas. Udah mulai. Kowe mulai kono. Wes. Gas. Lah terus. Wes, gak tak gagas. Mas, isih sayang. Mulai ya. Lah aku piye iki, Dek? Mulai kabeh ngono. Oke. Sapu iki mau tangane wong. Iki lho ono sapu, kowe iki sapu. Iki opo malah maksudmu? Lah siji nang engke iki, kawi krak. Alah. Alah, lapo niku malah. Ora wani kowe. Balik aku. Alah. Kalah gede dhuwur blokor wani. Menang. Alah. Lah apa kowe ape lapo motor mbok tak tergerak. Kawani kowe. Hey bro. Kowe lungo, pacaran tak gebet meh.